Wes ngerti, Mak. Dek ingi lek Agus tuku kulkas. Iso to? Iya. Awake dhewe urung duwe iki. Apa wedhuse dhewe didel wae ge tuku kulkas. Kulkas ora iso manak, Pak. Rasane aneh. Mosok tangane dhewe tuku, awake dhewe ora tuku, Mak. Lah piye meneh? Saben dina wae jangan ramban, boro-boro arep tuku kulkas. Ya wis aku tak nang kebon sik, Mak. Ya wis sing ati-ati ya, Pak. Ya. Gawat iki, Mak. Enek opo, Pak? Enek opo? Lek Agus iki lho, Lek Agus. Lek Agus kena ngopo? Lek Agus ngedhoke motor anyar meneh. Padahal kan motore wis loro. Arek ge opo, Mak, yo? Kowe ngurusono bojomu sik lho, Pak. Aduh, Mak, ngene carane aku tambah mumet. Mak. Motor anyar. Kulkas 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 motor anyar. Agus tuku mobil. Masa tuh bertuku kulkas, tuku pit motor. Saya ketuku mobil. Aduh. Aku ngerti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku Heri Kokap. Apa lagi? Aku Ayu. Aja lali dukung channel kita, Lur. Channel sing ora jelas iki. Di sini mbo ngopo ya? Ya sing penting muga-muga terus sing seneng karo video iki, sing wis ngeklik video iki matur suwun. Muga-muga terhibur. Terus sepurane ya iki mong kamera mung siji, pengeditan yang mengerti ya ngene iki hasilnya pokoknya sing wis mendukung channel iki aja lali subscribe gratis nangis hari iki gratis tis warnane abang diganti dadi abu-abu lur. Oke, wis ngono wae. Mau apa ya? Wis ya wis ngono wae.
sampai ketemu 70 hari ke depan. Ki sesuk aku wis mangkat Kalimantan. Aku Hari Koka pamit. Bu Ayu. Salam kutruk. Wis ilang. Ora ilang iki kira ngrekam iki. Gawat iki mak. Aku judul ki langsung tak gantung. Oh. Masuk bar tuku kulkas, tuku mikmon. Mak. Gawat iki, Mak. Ya, aku nyeduk ke motor meneh.